sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap piti sunya tengah wengi Dwi makandha tegesipun kancik bab angka kalih. Sesirping Hyangkarka gumantos sing dalu duk semana durung ana kang minangka sambunging kandha. Amung jemeduling Sang Hyang Sita resmi kenedhyarsa mrabawani jagat. Bibitatas kang kamantian diwasane Sang Hyang Arka. Glise kang munggel kawi kang tebih, kinarya prak kang prak ginawi adoh. Nalika semana kancik wancine gara-gara aja turu sore kaki. Aja turu sore kaki.
Iblis kabuta bela setan setan kapri prayangan berdiri
pantes kanggo tetuladan sucita jujur niki Ki mau kegolong tembang klasik. Apa perlu nembang klasik le? Nadyan to alame iki wis maju nanging pundhasine klasik aja nganti ditinggalake sebab kuwi ingkang bukane ngrembakane seni nganti jaman saiki kok Kang Garing. Kowe arepe ngonekke lagu Denok. Kowe arepe ngonekke lagu Sujono. Kowe arepe ngonekke lagu Nyidam Sari nang yen ora kok dasari saka uler kambang. Glathik glindring tegese bobote iki tetep ora ana. No. Mula sadurunge minangkani pamundhut ayo sawetara ngaturke ya ki wujude tembang jineman. Aku arepe nyuwun ya kuwi jineman uler kambang utawa sulur kambang. Sulur kambang. Monggo jeng kula nyuwun dhateng panjenenganipun kadang kula panjenenganipun Mbak Ranti Hanggoro. Ya, Ranti Hanggoro kasih. Neno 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 ya kaya apa becik apa wong urip ning alam donya tinggal tata kelawan budi utama yen dikagas sing dawa urip mung sadela yalah yo mas sebesane suwe ngondo kelapa ugi gede ewang jawa napsune becik nyanggo itimbang bener lupute ya mas niliat dalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak keblinger yen wis kepecer malah dengar-dengar nanging migunani ya
uler kambang. Kanthi mat sing kepenak. Piye? Pancen ya wong nyuwara ki konsentrasi ki perlu kok. Becik apa wong urip ning alam-alam donya ningkal tata lawan budi utama digagas sing dawa urip mung sedhela bebasane cira lupat monem tulu bebasane suwe angundha kelapa rugi gedhe wong uca hawa nafsune becik nganggo dipikir bener lupute ya mat ketudandung pak dadi hitungan ki penting kok ngono nah aku ki pancen moh nutupi kesalahan mula sing bagus saiki atine iki kudu ngrasakne wong ki terlalu berhati-hati sering terjungkal nandhake rasa sing kurang percaya diri becik saya digarap piye mampen duweni kepercayaan diri aja duweni penemu yen to percaya diri ki Allah percaya diri sik iki penting ning percaya diri sing pas karo sing dikarepake ya bacutke seni iki sipate iki bebas bab arepa dinge apa pengamat seni utawa pandemen seni wong sing golek utawa ngingoni rasa yen to ana kleru cacakane ing kono kuciwa atine iki tak bajutke aku arep nyuwun iki sawetara mawana pundutan kutut manggung gandeng wansine iki wis meh para esuk pancen nek awake dhewe iki metruk garing karo Bagong ki wancine iki kaya-kaya ki mung sedhela. Ora krasa jebule kok wis jam 4. Ora krasa jebule kok wis jam 5. Mangga saniki kula nyuwun bawa anak kula ingkang kula suwun menika Genduk Rara Malini kowe bawa Cahayu. Aku pengen ngerasake suaramu. Yo nih, sama nih. Sama nih ngilang nih reke Kang Sumar. Dihukum 7 dina iku nembang danggreng danggreng kok engkik kok engkuk kok engkik kok engkuk gulane Jawa danggreng danggreng. Iki cacake ora ngerti cerita iki. Morage Cahayu sampeyan bawa sing apik. Aku arep nyuwun karo sampeyan ya kuwi mawana pundutan iki wujuding langgam. Nah. Yen kelingan mring sliramu bawane tak serahke sampeyan monggo. Nah ya. Kang Kadulu ya kena. Kang Kadulu ngene iki sare nampa kabegjan nek jamene iki nene ya ndak Kang Kadulu ditata rasane dirungokne larase, dipikir cakepane, dimatke suarane dhewe ya, Nduk. Rarot. Ngono. Rancen Lah. Aja dipedhot mate.
maleloka tonton rino wangi hamung dadi penyanyi campur sari ya sinden. Oh alah. Stenduk ra dadi ngopo sing nyambut gawe sampeyan ngono. Impen impen bebuntone pepuntane pantes tiga dicengkokke alon. lek Ngono ki rasane sing ngoso lho Cahayu. Tununge wong manis. Berarti iki aja kesusu. Nyapol wong. Dhek wis tak bayar lek kesusu eram kok ngono. Ngono kok. Alon yo. Aku ki ning wong ngoso kuwi ora anu. Ketorone kaya branyak ning aku iki santai. Bagus. Sing turu ben tangi ngono. Apa to sing digoleki awake dhewe iki? Mula aku iki bingung wis ora duwe wong aku wis wonge ganteng pinter golek dhuwit kurang apa. Ora payu dalang ya nembang campur sari. Ya gone le demen ra menen. Engkang maweh kurang apa iki? Sore. Kendok. ingkang maweh wuyo Le nembang karo jumeneng ya Cahayu. Yen kelingan mring sliramu poh tenan. yen kelingan mring sliramu bunga susah dilakoni nanging aku ora ngira yen sliramu bakal saiki wis mulya banjur krama Sen. Iki pancen penggaweane awake dhewe iki nglipur ya ngene iki, Nduk. Ati kudu dipadangke. nggih Iya? Nggih. Ya, Nduk? nggih Ya, nggih. Ya nggih ngono ya halus ngono nggih kok nggih. Mbece itu putih. Mbece itu putih, Pak. Nah niku nggih kono. Camit tangkap pinten? Bilane camit temen. Rengangku. Kuwi jenatine marem ra mung ngene tenan. Wayang golek marem niku angel kok. Nonton wayang ro lagune katik karmane. Beh.
Wong marem mboten merga duwit akeh pangkate dhuwur merga kingunan rasane. Ya ndak? Ora nganggo kandha kandha wis pestine lelakonku aduh aku mengkutu narimo sapa kang bisa paring saged kan kunandang lara pronto Wah, kantenan. Apik. Nyenengke. Malini tak rasa-rasake saya narik kawigaten. Ngono ki ya wis curiga. Piye lek ku ngelem karo anak-anakku terus piye wong ku ya wulang-wulanganku kok ngono. Iya lah. Wong jeneng ngelem kok wis suarane werna-werna. Wong iki aja duweni panyakra bawa yen to urung ana kanyatane. Ana lakon ibarat ana kukus mesti ning geni. Ning nek urung eneng kanyatan iki ya aja. Wong ku ya bojone adikku dhewe kok. Matur suwun sakmenika kula kepareng badhe nyuwun setunggal malih jineman marikangen ingkang kula suwun menika waranggana senior saking tlatah Tulungagung inggih trepipun saking dusun Pulosari. Saking dusun Pulosari. Mari kangen nggih jeng. Menika andalanipun Tulungagung. Ingkang biasa nggih. Biasa nyapa to kok. Sing biasa mari kangen iki apa to? Sing ora biasa iki sing piye niku ora mung cengkok to. Sing penting garis-garise pakeme mari kangen kecekel. Nino. Duit karo galek kok. Ya Jang. Aja tole aku kok kon ngadeg ndak ya medeni. Aja kok ngadeg kok. Ya ndak, Bu. Umpame Sulendro ngoten terus pundi kan? Mboten napa-napa, slendro kenging pelek berang kenging pelek benem kenging. Slendro ya, Mas. Mari kangen pelok ki apa lho kok. Sing apik iki slendro. Jarweng janmo. Uler kambang iki mang. Saiki anu mari kangen pun tok santai nggih gara-gara sampai jam 4 nggih. Wis ora sir mulih kok kene iki. Gajeng. Ji. Trahing nata Kyarwa Risang Danan Danan
golek suket diwadahi kranjang. Yo. Kok angel nggih Mas sing kak ini. Angel lho, slendro kok ngono. Neno. Ya. Lajengipun cakepane kados pundi? Nderek mawon sampean napa cakepane? Ya. Isor kara mawon. Ngisor kara kenging, ngisor kara ana ulane. Bejo sing duweni ula. Ngisor kara ana ulane. Ya. Ngisor kara nakema ngaku jaka lara anake celali lali lho. Matur suwun paringipun mari kangen dening punden kula jenenganipun Ibu Suprihatin. Monggo Mas Gareng kula aturi minggah wonten panggung Mas. Ketane kaya wayang golek nggo dolanan bocah. Kok ngoten? Ah niku wae dikendangi cara ngetoprak ngoten kok.
Oh, ngaten nggih. Kendangan Lho, jenengan niku napa nggih pemain ketoprak to, Mas? Sampun tepang Pak Agil. Nggih sampun kok. Anu Pak Sis. Nggih sampun kok. Lah niku tunggal. Oh, sing dikenal mesti sing dhuwur-dhuwur. Lho lah pancen niku tunggal kula, Mas. Pak Agil, Pak Sis, terus Yadi. Tunggal saada ngoten apa? Lho mboten tunggal sak tobong. Oh. Mriko tobong ketoprak, kula tobong wayang. Tunggal padha pengalamane, padha tobongane, Mas. Oh, Dadi tobong niku maksudnya panggung prosenium, Mas nggih. Nun, Tobong niku maksudnya panggung prosenium. Dadi niku kaya tembung pundi niku? walah kuwi. Ngono nek ngelone kancane levele rendah. Kok plus Niku nggih tembung panggung, kata-kata panggung nek kaya podium. prosenium. Podium. Podium lek tinggi nyambut kae. Podium lak sing diengge tatu terus di podium ngoten to. Yo diem. Kuwi yo diem. Angel wah tembunge ra nyantel blas. Ning kula salut lho jenengan ketwau klasikan ngeten niku mat-matan. Maksudnya pripun? Nganti ngentekke rokok 3 ler. Ora rampung-rampung tak kira lali aku ra ditokke alhamdulillah. Ora dadi ngopo kok Mas, wong kula niki pancen nek jenengan nyang apa to saka Semarang mriki niku rak tebih. Kesusu mulih nyang apa? Mboten kesusu kula niku. Yen kula mboten kesusu ning tahu kula selak mambu. Golek tahu mumpung ten Kediri kok, Mas. Aku ra gelem kalah karo ibu-ibu PKK iki mau. Waranggono kok PKK. Lah napa mboten melu PKK niku kian? Oh nggih. Wong warga sing tekun kok. Ora gelem kalah babakan napa? Babakan lho nyuwara ta piye ta kowe iki? Loh. Tak kira nek babakan wong maca utawa Ra. di sono. Aku arep bawa sinom. Poh ya kaya ngopo? Sinom yen ning tawang ana lintang. Iki klasikan lho Mas nggih. Lah rumangsane napa niki dangdut lho, Pak? Wah. Yen ning tawang kok dangdut. Ya, coba kaya napa? Batangen cangkriman kula. Swara cetak ngene. Wah, swara simpenan iki, Mas. Nyendaren. Garengi. Panjen yo apik kok garengi sing kondang mung iki kok. Sak donya ku sing eneng mung garing iki. Wes, agar ana gareng jedul santet. Rumangsane gareng niku kathah kok. Terusno Mas. Terusno. Tegese tembungku iki Kaya cengkoke dagelan Sabta Mandala iki. ore Iki wis ore le ngalih meneh. apa to sing kudu cetha dadi sampean mengki bethek iso. Iya ya. Pecel kangkung nganggo kecap. Napa niku? Pecel kangkung nganggo kecap niku napa? Nah, tumis mbok aja seneng lame. Niku padha kalih ala bapak balung kethu. Seneng mung ngendas-ngendasi dadi balung kethune antuk dening sirah. Dah. Ala bapak balung suwal. Apa ayo tembunge tembusane napa? Seneng muka anglinggisi. Entuk dening Linggis. oh. Ala bapak balung ngempuk. Apa? Manggoleki Seneng dhewe balung kok kok. empuk ki apa kok? Antuk dening klenteng. Ah. Ya, terus.
parian plinteng wesi Apa? kudu cetha kudu cepet yen ra cepet penompone terus tekan dindi parian plinteng wesi kudu kula serampang sukon wulane guru wilangane kudu pas parian plinteng yen parian pelinteng ra enak tambah siji guru wilangane Plinteng wesi. plinteng wesi parian plinteng wesi yen lamesa gawe tiba apa ki Mas? Upo kok ora kompas to? Gaton Parian plinteng wesi. niku entuk dening Bedil. Mimis. Lah iya, nek ora nek bedile apa ya iso mak. Ane wong niki jare entuke mimis. Dudu bedil. Yen lamis agawe getun. Poh, pinter men ya wong. Lho. Aku kok kutha cilik ing Pasundan. Kutha cilik ing Pasundan entuk dening Ciamis. Mbok aja sok seneng lame. Isi roti yen lamesa gawe gelo Isi roti antuk dening napa? kismis. Panganane ra tau mangan roti mare. Dadi isi roti barang ya ora mudeng. Wong ya tingkatane iki telo. Tingkatane telo. Niki wau ngudal-ngudal mutiara kependhem niki nggih warisan, Mas. Lho, ngeten lho Mas, jagani awake dhewe iki minangka dadi pelestari budaya gitu. Monggo budaya niku rak nggarap barang sing ilang niku supaya ora kependhem, supaya anak putu ngiling-iling lan ngerti. nggih krana yen ta wong ngutamake barang sing modern entek-entane kelangan lacak nomale saniki wong niku pun mboten sepinten ngutamake kawruhe wong Jawa. Nah, niku baku Mas, kula niku kan perkara nembang cangkriman akeh. Sakniki tata gelare Mas. Napa? Akeh wong sing padha temekaning pati nganti atusan. Niku nek wong Jawa ngarani kae ora pepak sambung tuwuhe. Tegese sambung tuwuh niku. Tegese wong niku dipetri saben dina kelairane niku penting, gitu. Bumi sing ditrepi griya dimbah srintene sedalune, bumi sing ditanduri, sing wekasan nuwuhke pangan niku perlu dipetri. Mula tegal sawah niku perlu dipetri nandhake rasa matur nuwune bumi, bumi sing paring pangan, penting. Sampeyan kok kaya dukun, Mas. Lah. Kok pinter men. Sampeyan iso mbethek weton barang. Weton kula niku Senin Legi niku. Senen Legi niku rak wong temu songo niku wong ndablek. Lho yen ra ndablek ya ora entuk pangan, Mas. Lah niku nek digariske dina niku temune 7 turahe 2 ateges sampeyan niku rejekine tunggak semi. Lah biasane wong sing duwe kelairan niku diwaneni kalih bojone. Sampeyan mulih tanpa hasil dari tresnane bojo karo sampeyan mung perkara duwite. Mulane rasane niku mboten kingunan ngerti. Dadi bojo kula nu ngoten niku. Meneng Legi niku meneng jumlahe 5 ning gatel ati. Lah Senin niku wong sing males. Kok tiba ora Seneng nyolong jupuk. ora mandi.
Retno kok tibone kok elek tok. Apike iki kapan bojo wani karo aku barang wadune gen pegatan po. Ya ora kok ngono pancen kanyatane lho Mas. Wong niku kelahiran ndek niku Selasa kali Senin niku 3 kali 4 niku paling endek dhewe. Mula dadi wong lanang niku apes biasane diwaneni karo wong wedok. Sampeyan nek diseneni bojo sampeyan meneng lho. Oke. Age diseneni bojo kula meneng wong aku salah kok. Apa kon protes wong kula niku wong sing nglenggono ing kaluputan. Yen pancen salah ya ngakoni salah. Oh, mboten iso wong kaya sampeyan iki gampang nutupi kesalahane. Lho kok ngerti? Kok sampean wetone napa? Ora tak omongke wong rahasia kok. Arepe kok ramal kok. Wong ora ngerti wetone dhewe iki wong apa? Andra, kuwi gandeng ana. Sapa? Andra. Yo Andra. Andra. Aduh. Iki pinter omong lho, Mas. Iya ya. Cerdas banget. Umure piro iki? Oh, alah piro lho kuwi wong. Piro? 13 tahun. 12 tahun. Wah, wis wancine ngedu iki bocah iki. Lah ngawur kowe iki. Kowe iki wong tuwa tembunganmu cecelemungan ora. Ngedu suarane karo gamelan dicocokke meh dadi seniwati sing unggul kok. Wah, kowe wetonmu mesti jemuah kliwon ngeres kok. Wong kok penemune ngeres. Kok ngeres piye to? Lah wong ngedu suarane karo gamelan kok. Ya lah ya ngono to ya, Nduk. Mboten. Lah. Bocahke ya anu. Ki rumangsaku kaya glugut pring. Cilik ning gateli bocah iki. Nggih to. Gage. Kula ngateli jenengan. Nggih. Kowe adu kecerdasan karo iki wong iki pikirane pikiran emas lho, Mas. Lah, aku kok ya kesusu lahir iki ngopo? Ngerti cah saiki ayu-ayu ngene lak ya. Nggih, dalem. Kowe mau dirabi wong kaya kuwi seneng? Gelem? Mboten nak kula. Nyapa kok ngono? Soale wonten nikune. Wonten nikune lho. Iki to. Alah, Apane lho? engko tak raup. Kok niku. Ngapa kok kaya ora gelem karo aku sing mbok tolak apaku? Sing mbok tolak apaku? Aku lanang ya wis lanang. Jenengan kebagusan. Oh, picek bocah iki. Kaya ngene kok bagus lho. Kowe iki lek punya awak iki melek apa merem? Aku malah nesu ya boneke bagus. Ngoten. Lah kula Kaya ngene iki ya. lah nggih. Bagus kebagusan. Selerane rendah bocah iki. Kok ora ngono. Sing mbok pilih iki tipe wong lanang sing kepiye? Kula. Heeh. Kula pokok sing elek. Sing Oh, elek. biar aku pasar aku muda. Ngene iki angger ana bocah silirane cah elek ngene iki aku. Lah kok nyapa kok sampean golek wong sing elek, Nduk? Nganggo dasar apa? Lah nggih kok penak apusane. Heh? Penak apusane. Oh, kaya ngene iki penak apusane ngono. Ah, iki bocah iki dimodali kan dadi Bang Tidil wae malah. Ngapusi wong iki. Aja ngono, ora kena. Prawan kok mung arep ngapusi wong lanang. Lumrahe aku sing ngapusi. Ngoten. Lah Iya. kula mboten purun jenengan apusi kok. Ya ora apa-apa. Wong kowe iki ya bocah cerdas. Anu sekolahmu kelas piro? Kula Heeh. kula TK tingkat 8. TK tingkat 8 nggih. iki sekolah anyar iki, Mas. Ya ora wong kowe karo iso nampa apa ora wong pintere ngono kuwi. Wong TK. kene pinter-pinter ngene iki lho, Mas. Kowe iki apa ngerti kok maido aku? TK tingkat 8 iki apa? Lho lah iya ta kowe ngerti apa ora nek ora ngerti kowe takono ngono lho. Dadi pancen wong gandeng wong pinter-pinter nek pancen mangsa bodho takon. Ojo kok terus kuminter ning akhire ora iso. Isin. Lho piye? TK tingkat piro 8 ki Nggih. kelas piro kuwi? Kelas kalih. Kelas loro apa? Kelas kalih SMP.
Kelas loro SMP. Kuwi apa lho reng-reng kok ono. Lha jenengan nurutne nggih SD kelas 6 terus diterusne kalih dados pinten? Lah TK-mu apa ora sekolah kowe? Kelas 10. TK-ne iku tasik 0 to, 0 kecil 0 besar. Loh. Ngoten dados mboten diitung. Dadi sing pokoke sing buter-buter 00 ki ora mbok hitung. Ora iku. Modiar, Mas. Lah ya kowe kuwi lho sing motor kok kata. Diwarai matematika nggih. Mboten nate diwarai matematika. Alah. Ora tau nduk iki ora sekolah lho iki. Biyen sekolahe SR lho iki. Aja seru-seru. Iki ora ngerti sekolah. Iki pokoke sing bangsa 00 ora dianggep karo dheweke. Pokoke sing buder ora mbok nggo ya. Sesuk diguang, Mas. Kowe tau sinau matematika apa ora takoni iki lho. Aku belas. Gede ana nduk. Apa? Napa? Matematika iki kepiye? Kuwi panganan apa? Pun ngeten, setunggal ditambah setunggal pinten? Mutar. Ya loro to, Nduk, yen Mas yo aku ora Nggih, sekolah. salah. Setunggal ditambah setunggal berangge 11 nggih. 11. Endi? Setunggal ditambah setunggal. Lek digandengne niku malih 11. Oh, bocah iki sekolahe mbayar boto, Mas. Nggih mboten lho, Iki Pak. SPP-mu bayare boto to, Nduk? Mboten. Nggih kalih yatra. Yatra wong siji karo siji kok 11. Kuwi gurune ndak patenane. Niku lek digandengne setunggal kalih setunggal lek digandengne niku kan malih 11. Lek dijumlahne kalih. Oh, ya Mboten. mutar ora. Iki perkara kata-kata digandengke karo dijumlah to iki. Lah iki wis ilmu tata bahasa ya niki, Nduk. Ngoten. Wah. Coba saiki Mas, niki juara sinden tingkat Jawa Timur, Mas. Oh, iya to, Nduk. Iya no, tak jago. Iya. Coba saiki karo ben bawa, karo nembang oleh-oleh ana. Ora kok kowe takon ngulang-ulang terus kowe pinter ki ya ora timbang renek yurine ngono lho karepku. Heeh. Kowe nembango. Bawa ya Cahyu. Kowe nembango aku ngejuri. Ayo. Kowe dikon bawa kok malah mlekatut karo aku nyapa kok. Bawa ya. Bawa napa? Bawa sing penak, bawane bawa nyidam sari wae. Wah, bocah iki Onje. nat. Kowe rayunan gareng nganti gareng kepelut karo kowe. Ora usah dirayu kowe tak emel pokoke. Iki bocah iki gaul Ngantas kanggo gelang karet iki murup, Nduk. Nggih, Anakku ya njaluk ngono kuwi ora iso nukokke tak kethokke ban sepeda ngono. ngoten, saged empan. Heh? Saged empan. Iso murup tak obong sak tangane kok. Rupane napa? Ireng runtreng. Ngoten. Ya ndak, bawa kaya Bawa sing apik aku tak ngrungokno. Jawang bagus. Ya, rayunen lho. Cedak ana gandrungan. Rambut jo putih-putih. Aduh, iki jan ngene iki angger. Kowe yo yahene ngomongne dhuwit engko lho kok. Kuwi lho. Yo mbok yo nganggo aturan sithik to. Lah gregeten mangan nyurati aku lho. Duit to ning dhuwur panggung iki Kuwi kepiye? lho. Oh, alah wis duite tak gawone. Ora sing aneh-aneh iki sing takon lho, Mas. Niki kula ranten penonton nyun priksa Mas garinge anggarane pira mbatek niku. Kowe ki arep nanggap kowe kuwi tak bendho pisan iki. Pak, ampun melalui makelar niki. Hei! Sing takon iki sing arep nanggap kowe kuwi kok. Lah iya takon langsung ngono lho. Wis ngono saurana pira-pira gelem ngono lho. Wah, melalui kowe wah grandong. Ya ndak terus. Sing apik ya sayang. Neno, coba Mas gandrungan kaya ketoprak. Aku didemek. Ya ndak. Ngotot.
lungguh ning kono jane iki mapakne kowe kon lungguh ning pupune kono kuwi lho, Nduk. Lah, ya toh. Lungguhmu ki ning kono kuwi lho. Malah ngejak dekem-dekemane, Mas. Lu kowe arep lungguh apa arep dodok? Sing Kowe iki lungguh ning kono kuwi madhep rono. Lah. Jen kaya bos Cina karo kirike. rata rewes. Arep ngelokke apa-apa luweh. Ngene iki lho delok to, Pak Lurah pengen kan lho. Ya, Nduk. Kosek, kok teles apa iki? Nduk, rangkulen gulune ora apa-apa, wong karo bapake kok. Alah ngene iki tenan. Esuk Kowe iki meneng apa? Aja kesusu. Aku dewe. Alah, pegel aku. Nyapa? Wis to meneng kok. Lah niku sing dimatne napa jenengan? Lho aku ki karo ngempet lara kok. Oh, Rumangsamu Boten. balung iso bokong iki ora lara. Oh, bejo lho kowe tak pangku bojoku ora tau tak pangku banti ki tok. Boten. Wis to, tutupno. Enak, ayo kene. Tutupno, Nduk. Kuwi iki Lara ngenteni ya- perintahku, nek Nah. Pak iya ya iya. Dadi Nah. kowe iki tareno aku sik, ora apa-apa terusno. Ayo, terus kita. Lungguh neh. Ya iki lagi bengi iki aku kanugrahan iki. Wah. Dewa. Nduk dirangkul tanganmu kiwa, tanganmu tengen rangkula karo dumuk janggute. Dewa ya. dewa. Kowe aja guyu terus kok ngisor bodrat lho. Jawa ya, Nduk.